Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang anak-anakku kelas 6. Berjumpa dengan Bu Mindah, kepanggih malih kalih Bu Mindah wonten pelajaran bahasa Jawa. Nggih. Sakmenika pertemuan ingkang nomor kalih. Nggih menika tasih pembahasan deskripsi, paragraf deskripsi. Wingi sampun Mindah jelaskan paragraf deskripsi niku napa wonten basa Jawa nggih. Lah sampun anak-anak pelajari sampun diwaos babagan napa swalayan ing Kaliwungu wonten buku paket. Nah, salajengipun sakmenika kita bahas melih nggih pertemuan sakmenika inggih menika mangsuli lan gawe pitakon. Mangsuli itu menjawab dan membuat pertanyaan. Berdasarkan apa? Berdasarkan paragraf deskripsi ingkang sampun diwaos kala wingi pertemuan minggu kepengker. Nah, wonten halaman gangsal buku paket, anak-anak dibuka carane mangsuli pitakon. Dados nek mangsuli pitakon niku kedah dijawab nggih, ampun dijawab sekenanya ya. Misale contone wonten tulodo, contoh niku pitakonan. Pitakon niku pertanyaan. Apa tradisi Islam Jawa sing isih urip ing Kaliwungu tekan saiki? Nah, itu pertanyaan. Pertanyaan dari orang tua ke yang muda. Nem niku menggunakan pertanyaan ngoko. Nanti mangke anak-anak menjawabnya ngagem basa krama, boten pareng ngangge basa ngoko. Paham nggih? Nah, wau pitakone niku sakniki wangsulan. Jawabanipun nggih menika tradisi kalian budaya Islam Jawa ingkang tesih wonten ing Kaliwungu ngantos sakniki inggih menika sawalan. Dados jawabane namung setunggal sawalan, tapi jawabane wangsulanipun niku kedah panjang. Maksude niku kedah dari awal pertanyaane napa wau. Nggih. Nah, sakniki contone nomor kalih melih. Kapan tradisi sawalan dianake? Nah, niku kan ngoko. Nah, wangsulanipun jawabane ngagem basa krama. Nggih, tradisi sawalan dipun anakaken kapan? Jawabane ngeten. Nggih. Nah, sakmenika contoh untuk menjawab pertanyaan atau pitakonan. Dados mangken pitakonan lajeng wangsulan. Mekaten nggih untuk pertemuan bahasa Jawa kali ini. Selamat belajar. Semoga semangat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.